Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in ajma'in amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsuma kunta wa atbi'is sayyatal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Shadaqallahul adzim wa shadaqa rasulullah nabiyil karim. Pimpinan Daerah Muhammadiyah Kabupaten Purbalingga telah seortomipun ingkang kawula hormati Ketua Majelis Taklim Ahad Pagi, Pimpinan Daerah Muhammadiyah Kabupaten Purbalingga ingkang kawula hormati Takmir Masjid Al Istiqomah Desa Sidanegara Kecamatan Kaligondang telah sapengurusipun ingkang kawula hormati para sepuh pini sepuh, para alim, ulama, ustadz, ustadzah, kaum muslimin muslimat, rahimani wa rahimakumullah, jamaah pengawasan Majelis Taklim Ahad Pagi, Pimpinan Daerah Muhammadiyah Kabupaten Purbalingga, ingkang samudayanipun insyaallah dipun rahmati saha dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Para ngolang rumin muga sarengan boten wonten ucapan ungkapan kalimat ingkang pantes kula panjenengan aturaken dumateng Allah Subhanahu wa taala kejaba ing ungkapan syukur kita dumateng Allah biqauli alhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya puji kagunganipun Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang pangerani sedaya alam. Ingkang sampun paring pinten-pinten kaberkahan saha karahmatan dumateng kula lan panjenengan ingkang arupi nikmat umur panjang, nikmat sehat, nikmat sempat, ugi nikmat ingkang paling inggil derajatipun minggahipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika nikmat iman tuwin nikmat Islam. Sehingga wonten ing dinten enjing menika dintenipun Ahad tanggal 17 Safar 1912 gangsal Hijriyah 3 September
2023 miladiyah. Atas izinipun Allah Subhanahu wa taala kula lan panjenengan saged lenggah wonten ing papan panggenan mriki, tepatipun wonten ing Masjid Al Istiqomah kanthi sehat wilujeng boten manggi alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Kanthi satunggaling harapan mugi pepanggihan kita wonten ing enjing siang menika insyaallah pepanggihan ingkang tansah pikantuk rahmat, taufik, hidayah soinayipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kapingkalipun salawat salam mugi tetep konjuk kawuaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, sang prevolusi alam ingkang sampun bekta kula lan panjenengan saking alam pepeteng tumuju dumateng alam pepadang menika alam ingkang penuh iman wal Islam. Yahmilun nas minad dhulumat ilan nur. Lan namung dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula ajeng-ajeng berkahipun wonten ing alam donya menika ugi syafaatipun benjang wonten ing yaumil qiyamah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah pengawasan Ahad pagi pimpinan daerah Muhammadiyah Kabupaten Purbalingga ingkang kawula hormati, kembali bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala dene wonten ing enjing menika kula lan panjenengan tesihipun paringi kesempatan dening Allah Subhanahu wa taala kangge menghirup udara segar. Udara segar menika nikmat peparingipun Allah Subhanahu wa taala. Mila tentu pantes wajib kula syukuri. Alhamdulillah nyun pangapunten mangke niki kula teng ngajeng kecamatan niku pun jam 7 kurang 10 menit. Dados kula mandan gugup ngempos. Kawit wawenjang subuhe wonten Masjid Baitur Rahman wonten ing Wetan Mewek. Dados radi napa gayeng jam 6 lebih 20 menit nembe tekan semilir. Kemutan bojo kudu kula gawa. Dados kula wangsul mendhet bojo. Alhamdulillah atas izinipun Allah wonten ing dinten enjing menika saged pepanggihan sinosa mangke niki mlayune aduh motor tua. Ngoten niku nggih. Ning boten semata-mata motor tua utawa motor anyare. Nggih napa nggih jamaah? Ning kula yakin segala sesuatu pasti Allah yang memperjalankan. Senajan motor tua dugi mriki pas jam 7. Dadi nyun pangapunten kados dereng patos setelah. Jamaah yang berbahagia, wonten ing kesempatan ingkang berbahagia menika sedherengipun mangke niki Pak Ustadz niku Pak Dr. Andes Kyai Haji Subaid niku mangke niki pun maos judule niku. Nggih. Judule napa niku jamaah? Wohing kesaenan gumantung ingkang nindakaken. Niku bahasa semilir pinggir kelawing. Bahasa sidanegarane buah dari kebaikan tergantung kepada siapa yang melakukan kaya niku kira-kira takdirman. Nyun pangapunten. Kula terinspirasi jane dalam rangka latihan ngomong Jawa. Nggih. Jadi kula wong desa, wong Jawa kadang ora bisa ngomong Jawa. Senajan Jawane ya Jawa koek. Ngene apa nggih? Cara wong Banyumas niku anger ora ngapak ora kepenak. Kula terinspirasi suatu ketika datang ke sekolahan, bocah kelas 3 niku ngendika. Ngomong nang matur niku. Jere bapak dahar kula siram. Bapak dahar kula siram. Ngoten niku jamaah. Ning Jawa teng mriki tentu Jawane sing maksud kula matur menapa ingkang kula aturaken sing penting jamaah paham maksudipun ngaten lah nggih. Nggih.
Jan kula angger nganggo bahasa sing muluk-muluk panci mboten saged. Nganggo bahasa Inggris apa maning teyeng. Wong kula sekolah niku nilai bahasa Inggris paling dhuwur 6. Dadi ora teyeng matur bahasa Inggris. Bahasa Arab maning ora teyeng ngoten niku. Mila kula maras jane wingi pengajian Al-Buri, Ustadz Sodikin kan ngoten niku nggih. Ya Allah, pokoke angen nang Muhammadiyah teyeng ngomong sejam ya dadi ustad. Mila kula jane bingung saestu. Angger ajang matur niku kula tekangen-angen. Kira-kira sing arep tegutulaken inyong dhewe iki sedaya nglakoni napa mboten ngoten niku. Dadi angger aku ngomong kok ora teh nglakoni, Allah Subhanahu wa taala ngendika, kabura maktan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Gusti Allah niku benci wadeh jeleh maring wong sing ngomong ning ora gelem, ora teh nglakoni. Niku maksudnya ngaten jamaah. Dadi kula ngarep kon kaya niki-niki kira-kira aku stay nglakoni napa dereng. Ngoten niku sebab Gusti Allah niku benci maring wong sing ngomong ning dhewek ora teh nglakoni. Ngoten niku. Mila nyuwun pangapunten niki bahasane kula nggih bahasa gado-gado, bahasa semiliran pinggir kali Kelawing. Jamaah yang berbahagia, monggo jamaah yang berbahagia, saderengipun dugi teng materi niki jamaah, materi niki mangke 5 menit rampung. Nggih. Kula kelingan mangke niki mlaku pesenipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maring Ibnu Abbas radhiyallahu an. Sira Ibnu Abbas aja pisan-pisan ora ndonga sakwise salat. Doa napa menika jamaah? Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ngoten niku jamaah. Sampun apal sedaya Pak Bu nggih? Apal. Insyaallah di luar kepala. Allahumma du Gusti Allah, ini mugi kersa kepareng paduka. Paring kekiyatan dumateng kawula. Niki nyuwun kekuatan maring Gusti Allah. Kangge napa? Ala dzikrika emut eling maring Gusti Allah. Mun asring dipun aturaken doa niki. Mila kula ngelingaken mbok mau bar salat ana jamaah sing dereng maos doa niki. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Nyuwun dumateng Gusti Allah kekuatan sepindah kangge tetep emut eling maring Gusti Allah. Baik dalam keadaan berjalan, berdiri, duduk, bahkan tidur sekalipun. Mari hiasi lidah kula lan panjenengan tansah dzikir emut eling maring Gusti Allah. Insyaallah selamat jamaah nggih. Insyaallah. Sepindah nyuwun kekuatan dipun paringi kekuatan kangge tetep emut eling maring Gusti Allah. Kapinggalipun mensyukuri nikmatipun Allah. Betapa banyak nikmat karunia Allah yang Allah berikan kepada kita. Angger kula panjenengan niku arep ngitung, ora gadang bisa ngitung sebab sekang akeh. Termasuk kula panjenengan enjing niki lenggah wonten ing Masjid Al Istiqomah niki satunggaling kenikmatan yang luar biasa. Banyak saudara-saudara kita yang hari ini berpesta pora, bereforia. Kula liwat pasar kaget Desa Toyareka. Lah enggane kula nggawa gerobak. Kayane tengah wolu nepetakan mriki. Kula kali bocah alhamdulillah mak tujune nggawa motor. Enggane nggawa gerobak dereng dugi mriki. Piring-piring jam pira mak? Jam pira? Jam itu kurang 20. Layu. Niku jamaah. Niki satunggaling kenikmatan. Dugi datang masjid mriki ke satunggaling kenikmatan. Niki mensyukuri nikmatipun Allah. Wa husni ibadatik. Nyuwun dumateng Gusti Allah ugi kados pundi supados kula panjenengan anggenipun ibadah maring Gusti Allah tansah dibagusi. Nah, apa maning niki mun taun 1445 Hijriyah. Tahun niki kudu luwih apik tinimbang tahun wingi. Supados kula panjenengan niku termasuk kategori wong sing robih. Wong
beruntung. Mangkana yaumuhu khairum min amsihi fahuwa robihun. Sing sapa wonge taun iki luwih apik tinimbang taun wingi, mongko termasuk golongane wong sing untung. Nah niki. Jamaah kepengin wong sing dadi untung napa sing rugi? Nggih, ya, untung ngoten niku. Lah angger ana wong sing untung rugi keprok bakul napa niku? Bakul dedek. Tuna batik keprok niku bakul dedek. Nggih, kula mesti kepengin wong sing untung. Mila taun niki anggenipun kula panjenengan ibadah, monggo dipun saeni. Dipun saeni temenan. Kula mboten bosan-bosan ngajak. Masjid Istiqomah bagus. Jamaahnya moga-moga bagus. Jamaahnya istiqomah insya Allah. Niki nginggil munggah niki konco kula Bu Sugiyarti teng nginggil niki mburi masjid. Insya Allah Bu Sugiyarti nggih ahli jamaah. Suaminya dan sebagainya. Ada niku jamaah. Oke. Bagaimana anggen kula penyanyi ibadah niku dibagusi. Aja malah tahun kiye kok malah lebih elek. Maka termasuk golongan wong sing pripun jamaah. Mangkana yamuhu misla amsihi fahuwa mahbudun. Angger tahun niki kok pada karo tahun wingi, maka termasuk kategori wong sing rugi. Kira-kira ora gelem rugi mboten. Nggih napa nggih? Nggih, maune njaluke sing untung. Aja ngosi rugi ning untung. Ngaten niku jamaah. Lah luwih elek maning angger tahun niki kok luwih elek. Lah niki. Mangkana yaumuhu syarrum min amsi fa huwa mal'unun. Angger tahun niki kok luwih elek tinimbang tahun wingi, maka termasuk golongan wong sing mal'unun, dilaknat nang Gusti Allah. Naudzubillah min dzalik. Jamaah yang berbahagia. Mila monggo jamaah yang berbahagia, ing dalam kula panjenengannya ini ibadah kula maring Gusti Allah anggenipun kula ibadah tansah dipun bagusi, tentu ada ikhtiar, usaha. Usahane napa? Kayak niki ngaji. Salah satu galing sarana untuk memperbaiki ibadah kula lan panjenengan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Aja malah orang gelem ngaji. Masya Allah. Si mangkin iki nganggo seragaman kaos arep olahraga pirang-pirang. Ning kula termasuk alhamdulillah termasuk kategori sing insya Allah istiqomah mangkat ahad pagi. Masya Allah. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh perjalanan dengan maksud menuntut ilmu, monggo Allah paring gampil tariqan ilal jannah, jalan menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah jamaah pagi aja khawatir calon-calon penghuni surga. Nah, niku amin ya rabbal alamin. Insya Allah. Nah niki jamaah. Nah, mila wonten ing wedal enjing dipun anjuraken dening Kanjeng Nabi, Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Ngoten niku jamaah. Nggih napa nggih? Sampun hafal doa niku jamaah? Sampun? Nggih, kula tuntun sepindah nggih. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Apal nggih Pak nggih? Nggih, niku doa di waktu pagi. Mbok ana sing mau bar subuh urung maca doa niku. Allahumma do Gusti Allah bika kelawan rahmat lan pitulunganipun panjenengan asbahna kula lan panjenengan wonten ing wekdal enjing niki. Wa bika amsayna lan kelawan rahmat lan pitulungan panjenengan
kula wonten ing wekdal sonten. Ngene mangke jamaah. Wa bikanahya kelawan rahmat lan kehendak panjenengan kula panjenengan dipun paringi urip lan kelawan rahmat lan kehendak panjenengan kula dipun paringi pejah. Wa ilaikan nusur lan namun dumateng panjenenganipun Gusti Allah ing tembe bendan benjang kula lan panjenengan badhe dipun kumpulaken, dipun balekaken. Niki sebagai bentuk pasrahan kula dumateng Allah ing wekdal enjing. Lajeng mangke sontenipun diwalik. Allahumma bika amsaina wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikan nusur. Nah niku jamaah. Wa ilaikal masir pangapunten. Niku kelepyan mbok lalen. Niku jamaah. Dipun terasakan Allahumma ngafini fi badani. Allahumma ngafini fi sam'i. Allahumma ngafini fi basari. La ilaha illa anta. Niku sing biasa ngamalaken zikir pagi petang insyaallah apal niku jamaah. Gina bangki jamaah. Allahumma ngafini du Gusti Allah. Mugi kersa kepareng paduka nyelametaken ing dalem awak kula. Badan kula. Gina bangki. Nggih ya Allah selamat badan sekang penyakit-penyakit sing bahayani. Kula wingi kanca kantor gara-gara wetenge lara tok. Wetenge lara. Wangsul mlebet rumah sakit jam bersubuh ana siaran innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngoten niku jamaah. Aku kabeh iki kagungane Gusti Allah lan besok bakal bali maring Gusti Allah. Ya Allah. Niki. Milo kadang-kadang sumber segala penyakit niku jebule teng napa jamaah? Perut, ngene mangke. Milo ngaranna wong Abdul Butun menghambakan diri kepada perut. Masya Allah. Wong kula wingi ya Allah jan nang SMA Muhammadiyah SMA Negeri Padamaran niku kegiatan MAPSI gara-gara saya ngeplok sambel sepetil nggo jalaran wetenge mules. Alhamdulillah wit jam tengah telu wondolu lah moga-moga mari arep silaturahmi nang Sita Negara. Alhamdulillah mari. Bersyukur banget iki Gusti Allah. Gusti kula diare niku ora mboten kula obati supaya kon metu sing gawe. Dadi bersih. Ngaten niku jamaah. Niku nggih. Mila nyuwun dumateng Gusti Allah selamataken badan kula dari berbagai macam penyakit. Niki. Niki. Allahumma ngafini fi badin. Allahumma ngafini fi sam'i. Du Gusti Allah kula nyuwun dumateng paduka du Gusti Allah selamataken pendengarane kula. Jamaah yang berbahagia. Wong budek niku mboten kepenak. Menapa nggih? Waduh kayane naudzubillah min dzalik. Mila ketika kula panjenenganipun paringi telinga ingkang sehat, nggih napa jamaah? Nggih kaya niki-niki ngrungokaken pengajian ngaten niku lan sapiturutipun. Ngrungokaken maca Quran dan sebagainya niku. Wa ngafini fi basari. Duku salah kula ugi nyuwun dumateng paduka Gusti Allah. Napa jamaah? Dipun slametaken anggenipun napa ing dalem penglihatan mripate kula lan panjenengan. Nah niki doa. Anggerana wong Islam wong mukmin kok ora ndonga Kanjeng Nabi ngecap tiang niku napa? Sombong sekali. Ngoten niku jemaah. Angger kula berkali-kali berarti mboten sombong sekali ning sombong berkali-kali. Bila aja termasuk tadi wong sing kategori sombong. Naudzubillah min dzalik. Nah, napa ingkang dipun paringaken dening Allah berupa niku mangke niki? Pendengaran, penglihatan, samudayanipun besok niku arep dijaluki pertanggungjawaban nang Gusti Allah jamaah. Dijaluki pertanggungjawaban. Al-Isra 36 niku ngendikaken. Inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Sak temene pendengaran, penglihatan, manah. Gini nggih? Kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kabeh niku arep dijaluki pertanggungjawaban.
Satunggaling lembaga pendidikan sekolahan oleh bantuan 30 juta sekang pemerintah. Pertanggungjawabannya apa? LPJ. Gini apa nggih? Semanten ugi Gusti Allah maringi kula telinga sehat, mripat sehat, mana sehat. Besok uga arep dijaluki pertanggung jawaban. Nah niku jamaah. Mila monggo bener-bener nang tahun 1445 Hijriah kudu luwih apik, luwih bagus tinimbang tahun-tahun sebelumnya. Jamaah pengajian pagi, ayo kita hidupkan. Angger memang orang anak alangan sing jan bener-bener ora bisa ditinggal. Angger orang mangkat ahad pagi rugi. Kita panggil jamaah. Insya Allah sarana menuju jannah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal alamin. Niku pakai motivasi. Motivasi sepindah maring awake kula piyambak sumrampipun dumateng jamaah pagi. Kita panggil jamaah. Nggih, saterasipun niku dipirsani kertase. Nah, nggih. Dadi wohing kesaenan niku gemantung dumateng sinten ingkang nindakaken niku jamaah. Nah, setiap perbuatan baik itu tergantung kepada siapa pelakunya. Nah, niku jamaah. Niku kula maos hadis riwayat Ad-Dailami niku jamaah. Nggih. Al-adlu hasan walakinna fil umara'i ahsan. Niku. Lajeng as-sakhu hasan walakinna fil aghniyai ahsan. Al-wara'u hasan walakinna fil ulama'i ahsan. As-sabru hasan walakinna fil fuqara'i ahsan. At-taubatu hasan walakinna fisyabbi ahsan. Al-haya'u hasan walakinna fin nisa'i ahsan. Niku jamaah. Nah, nih. Kula maknane niku nggih, al-adlu hasan. Adil iku bagus. Ini apa nggih jamaah? Nggih. Walakinna fil umara'i ahsan. Ning lebih bagus meneh tumrap penguasa kang adil. Niku. Lajeng as-sakha'u hasan. Loman seneng wewe. Ngene apa nggih? Bagus napa mboten? Bagus. Walakinna fil ahniyai ahsan. Ning luwih bagus meneh tumrap wong sugih sing seneng wewe. Apa niku? Nggih. Al-wara'u hasan. Wara ngeker saka tumindak dosa maksiat niku bagus. Walakinna fil ulama'i ahsan. Ananging lebih bagus meneh tumrap ulama sing duweni sifat wara. Lajeng as-sabru hasan. Sabar niku bagus. Kenapa nggih? Walakinnal fi walakinna fil fuqara'i ahsan. Ananging lebih bagus meneh tumrap kaum fakir sing sabar. Nah, atau batu hasan, tobat niku bagus. Bagus napa mboten jamaah tobat? Bagus. Walakinna fisabi ahsan. Ananging lebih bagus meneh tumrap para kawula muda sing mertobat. Al-haya'u hasan, duweni rasa isin, malu, haya niku bagus jamaah. Walakinna fin nisa'i ahsan. Nanging lebih apik, lebih bagus tumrap kaum hawa, kaum wanita, wong wadon sing duwe rasa isin. Nah niku jamaah. Nggih sekedhik semampu kula urekaken jamaah nggih. Nyun pangapunten seringipun. Sepindah niku tumindak adil niku bagus jamaah.
Ning lebih bagus maneh tumrap para penguasa kang adil. Quran surah Al-Maidah ayat 8 niku. Idilu huwa aqrabu taqwa. Tumindak adil sira kabeh, ya adil mau kang lebih cedak kanggone tumindak takwa. Jamaah. Niki jamaah. Kira-kira kalau penjenengan merdeka 78 tahun, niki sampun merasakan keadilan apa dereng jamaah? Ini bagi jamaah. Alhamdulillah. Padahal bukan lautan, hanya kolam susu. Aduh. Ketika itu dikelola oleh orang yang Masya Allah. Niku jamaah. Nih. Ya Allah. Niku. Nah, bahkan data terakhir Juli 2023, kalau maca niku, Masya Allah. Utang negara pinten. 7.894,49 triliun. Dan yang ngertebake wong se-Indonesia, wong se-Indonesia, wong siji kuwe nampak jatah nyarutang negara 28 juta. 28 juta. Akan apa mboten? Akeh banget. Niku jamaah. Ah, Masya Allah. Niku. Nah, mi derek Kamus Al-Marbawi, niki kula pendetaken iki, mi derek Kamus Al-Marbawi, kang jeneng adil niku ikta'u kulli dihaqqin haqqo. Ikta'u kulli dihaqqin haqqo. Paring satunggaling hukum ingkang leres jamaah. Niku kang jeneng adil. Jadi paring satunggaling hukum ingkang leres. Masyaallah jambar bahagia. Cara Ustadz Dirman niku adanya supremasi hukum, penegakan hukum ingkang leres. Kira-kira dari sisi keadilan sudah termasuk adil apa dereng jamaah? Gara-gara nyolong ayam digebuki babak belur dihukum 7 bulan. Nyolong ayam, si pira regane ayam. Koruptor kelas kakap triliunan delus-selus batuke. Astagfirullahaladzim. Ini kok jamaah. Milo, Masya Allah. Niki. Jadi tentu kula penjenengan niku gandrung maring keadilan. Nih. Lah. Wonten satunggaling napa niki? Al-ngadlu huwa ngabdu syai'. Kang jeneng adil menika menempatkan sesuatu pada tempatnya. Al-ngadlu huwa ngabdu syai'. Kang jeneng adil niku menempatkan sesuatu pada tempatnya. Contohnya itu ngatan jamaah. Sepatune Ustadz Dirman rega 400.000. Panggonane teng pundi? Ya sepatu ning teng andhap nih. Ning kupluke Pak Taryo rega 130.000. Manggone teng pundi? Ya teng sirah teng ndase kula niki ndas. Niku adil apa mboten jamaah? Adil. Ning ora termasuk adil. Sepatu rega 400.000 tek sok sirah. Adil apa mboten? Mboten. Kupluk rega 130.000 sok samparan. Oh ya ora adil cenah. Niku. Mila adil niku bener tergantung kali sinten ingkang nindakaken. Nah, satunggaling contoh maning niki. Satunggaling balik griya somah rumah tangga. Putrane telu. Siji nang TK BA Aba Aisyah. Siji nang MTS. Loro nang SMA Muhammadiyah. Telu. Ngene apa nggih? Ibune esuk-esuk nyangoni 5.000 perakan kabeh. Adil apa mboten? Adil mbok. Wah, berarti adil niku ora berarti pada. Ngene apa nggih? Sing TK ya kurpe 2.000, sing MTS 5.000, sing SMA 10.000. Niku nembe adil. Ngene apa nggih? Nggih.
Lajeng sing saged ngraosaken keadilan sinten? Nginang sejeroning rumah tangga. Nah niki. Dadi mila adil niku gemantung woing kesaenan niku gemantung kali ingkang nindakaken niku. Cobi contoh niki, adile Pak RT. Sing saged ngraosaken keadilan sinten? Warga masyarakat RT. Ngene wae nggih. Pak Kepala Desa, angger Pak Kepala Desa adil, sing saged ngraosaken keadilan sinten? Warga Desa Sidanegara contone. Pak Camat tumindak adil, sing saged ngraosaken sinten? Warga masyarakat sekecamatan Kali Gandong Kali Gondang. Nggih, Pak. Lah bupatine adil, sing saged ngraosaken keadilan sinten? Warga masyarakat kabupaten. Nah niku jamaah. Pak Gubernur tumindak adil, sing saged ngraosaken keadilan sinten? Warga masyarakat provinsi. Tekan presiden adil, sing saged ngraosaken keadilan sinten jamaah? Warga masyarakat senegara. Niku jamaah yang berbahagia. Masya Allah. Milo jamaah berbahagia. Niku. Wohing kesayangan niku gemantung sinten ingkang nindakaken. Niki adil jamaah. Oke. Monggo. Keadilan dimanapun pasti kalau menuntut keadilan. Nah niki. Angger menungsa sing adili menungsa urung mesti adil. Ini bangki. Angger kulo gak ada rumus ngaten iki. Angger kewan sing adili menungsa nembe adil. Menungsa sing adili Gusti Allah besok lah nembe adil niku jamaah. Oke. Milo tentu kula panjenengan warga masyarakat Indonesia tentu gandrung dengan keadilan. Insya Allah niku jamaah yang bahagia. Nggih. Lajeng ingkang angka kali niku. Angka kali jamaah. Loman seneng weweh niku bagus. Kenapa nggih? Nanging lebih bagus maning tumrap wong sugih kang demen utawi seneng weweh. Ning kadang dalam prakteknya mulane sugih si sebab napa ngati-hati banget. Wonten istilah kaya niku nggih. Nggih masyarakat niku kadang cok istilah ngaten niku. Ya pantesan musuh anu hati-hati banget. Wong anu bisono beda di duit. Bisono. Nang semene niku wonten bisono. Kimpul lah kula ngeneng ngene Pak Haji Taryanto bar ngaji khotbah niku disebut kimpul enak banget Pak Haji Tar. Luar biasa. Niku. Niku nggih. Dadi loman seneng weweh. Masya Allah. Iku bagus. Ning tumrap wong sing sugih seneng wewe niku lebih bagus. Mila wonten satunggaling riwayat niku hadis riwayat At-Tirmidzi ngendikaken kepripun niku jamaah. As-sakhiyu qaribum minallah wa qaribum minan nas wa qaribum minal jannah wa ba'idum minan nar wal bakhilu ba'idum minallah wa ba'idum minan nas wa ba'idum minal jannah wa qaribum minan nar. Niku jamaah. As-sakhiyu seneng weweh, loman, nyaknyoh. Nyaknyoh nggih. Bahasa Semili wonten nyaknyoh. Sidanegara nih panjenengan pada lah, nyaknyoh. Seneng weweh maksudnya ngaten niku. Wong sing seneng weweh niku qaribum minallah, perek karo Gusti Allah. Percaya napa mboten? Perek karo Gusti Allah. Wa qaribum minan nas, perek karo menungsa. Leres napa mboten kira-kira? Duh, ngomong seneng wae mestilah jan perek karo menungsa. Wa qaribu minal jannah, perek karo surga. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Perek karo surga. Wa bangidu minan nar, ning adoh sekang neraka. Niki. Masya Allah. Niki.
Mila kula wau subuhan teng niku Masjid Baitur Rahman niku, aku praktekna apa sing mau domona Pak Taryo. Ana suguhan sate niku di Kali Terepom niku temenan. Aku praktekake. Jeren wong wewe kuwi mengko malah oli luwih akeh. Jatahe niku diweken kula. Lah, ibu-ibu, "Ki Pak, nggo jenengan loro, ki Pak Taryo malah oli loro." Dadi kecama. Dadi ora ana wong sedekah, wong wewe niku rugi. Maksudipun ngoten jamaah. Dadi jelas banget sing sapa wonge seneng wewe loman niku perek karo Gusti Allah, perek karo menungsa, perek karo surga, adoh karo neraka. Awas dimut-emut, aja masih kleru. Wong seneng wewe, perek karo sinten? Gusti Allah. Perek karo sinten? Menungsa. Perek karo sinten? Surga. Perek karo sinten? Ado saka neraka. Ngoten niku jamaah nggih. Ado saka neraka. Nah, ning kosok wangsule wong sing bakhil, medit, kikir, bin kutit, gini nih, bakhil, medit, kikir, bin kutit, niku napa? Masya Allah niki. Bangidu minallah, adoh saka Gusti Allah. Wa bangidu minannas, adoh saka menungsa. Wa bangidu minal jannah, adoh saka surga. Ning qaribu minan nar, perek karo neraka. Kira-kira milih loman apa bakhil? Milih seneng wewe apa bakhil? Bin kotit. Angger bapake bakhil, kotit, medit kepripun ringin? Colong. Kemutan jebule. Ibu-ibu kok kemutan banget iya. Bapake medit colong bae dompete. Nggih, ning ana syaratnya napa mawon syaratnya? Bapake duwe duit. Ngene apa nggih? Nomor loro, bapake bener-bener medit. Sing pertama ding niku, bapake bener-bener medit. Sing nomor loro, bapake duwe duit. Nomor telu nggo napa? Kepentingan bareng. Nomor papat, pelalen. Wajib lapor. Inggih karo ngaji niku temut-temut. Mila ngatelu iku sangune ngaji. Ingkang ngoko sepindhah ngrungokaken. Ingkang ngoko kali ngangen-angen, diangen-angen. Pemutane bapake bakhil colong. Ino nggih. Ngaten niku. Lajeng ingkang ngoko tiga dingamalaken. Niki. Sampeyan bagian niku nggih. Dadi masyaallah. Wonten kamus napa nggih? Niki. Niki satunggaling potongan hadis. Al jannatu darul asqiya. Al jannatu darul asqiya. Surga niku panggonane wong sing seneng weweh. Nah, jadi anggar panjenengan kepengin mangun surga, seneng weweh. Loman, ngene apa nggih? Seneng weweh niku. Al jannatu darul asqiya. Surga niku papan panggonane wong sing seneng weweh. Nah niki. Ingkang angka 3 jamaah berbahagia. Wirai waro iku bagus. Nanging lebih bagus maneh tumrap para ulama kang duweni sifat waro. Nah niki. Wonten kamus Al-Munjid niki dipun ngendikaken ingkang dipun wastani waro niku nebihi tumindak dosa lan neter saking subahat menapa dene maksiat. Niki. Padahal sing halal jelas, sing haram jelas. Gila bangki? Al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Sing halal jelas, sing haram jelas. Ning di antara dua, antara halal dan haram, ada ingkang dipun wastani subahat samar.
Samar-samar niku nggih. Nggih. Lah, warok niku bagus, ning lebih bagus maning para ulama ingkang duweni sifat warok. Jamaah. Niki. Kata sangat makna warok niku. Ingkang dipun sebataken wonten ahasan niku. Antara nilai apa? Termasuk pakaian yang kita pakai aja ketetepan sifat sing mboten bagus. Makanan yang kita dahar aja makanan yang kita makan aja ketetepan barang sing ora bagus. Niku termasuk niku. Nah, termasuk salah satu kategori subhat antara halal dan haram niku napa jamaah. Pangapunten napa niki? Pangapunten sangat niki dumateng ahli hisab. Bapak-bapak sing seneng ngerokok. Nah niku. Ngerokok niki termasuk antara halal dan haram. Subhat. Bahkan rumiyin ada yang mengharamkan. Nih. Kula alhamdulillah jomblak seumur umur 53 tahun niki kula burung pernah ketetepan puntung rokok lambene niku jamaah. Kula bersyukur banget niku. Jan. Alhamdulillah. Tuh, nah wonten niki. Nggih, nggih pamanten bapak. Kan niku jamaah. Kula seneng banget. Bahkan pangapunten sangat niki kula jamaah, kula umah dalem serengane akeh. Ning nang bank. Kan niku jamaah. Kula niku umahe niku semilir pinggir Kali Klawing. Pinggir Kali Klawing. Angger jam 11 awan niku sribit ana angin sekang pinggir kali maring omahe kula. Jan pangapunten jamaah, mambune tai garing. Nikmat. Kula arep ngomong kaya niki. Kula lebih nikmat mambu tai garing daripada mambu puntung rokok. Maksudnya ngaten lah. Temenan, yakin. Pangapunten lah, ya jadarane ekstrim temen kayak bocah. Ngerengok ngerokok wadah temen, boten wadah. Kula nyontono meringan pakai dewek. 53 tahun, alhamdulillah orang rokok. Burung pernah ketetepan, moga-moga aja kosik. Bapak kayak kula almarhum niku termasuk pecandu rokok. Ning subuh kula macakna buku Fadilah Amal. Teng mriku wonten wawacan kaya niki, barang siapa merokok maka di akhir hayatnya sulit untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Terus leren. Sumpah demi Allah. Yakin. Mila dumateng bapak-bapak sing seneng ngerokok pangapunten mboten berarti kula ekstrim. Nggih temenan mboten wadeh mboten kula seneng. Nggih wong kanca kula nang kantor nggih lho kaya pusting. Kanca kula sing nang kantor sing biasa munggah mimbar niku ngerokoke lho. Pokoke entong nyulut pusuk lho gletosan. Beliau kula sing ngomong, yakin aku daripada mambu asap rokok suka lebih apik mambu tai garing. Sumpah niku. Sebab lah wong rokok niku ya pegah dan sebagainya, tur maning ngotori. Nggih ngotori kok lah ya Allah, kotor nang masjid, nang padon di sini asbak. Niku. Dadi nang ruang tamu nggih kotor. Nggih, mboten berarti pangapunten niki dumateng ahli hisab, bapak-bapak mboten berarti kula wadeh, mboten. Semenan, kula seneng lah masa wadeh. Ora enggane bisa dilereni lah. Dilereni ngerokok. Mute kate manfaate anu ora iki. Kulo de kanca yakin jenengane kanca pengawas niku daleme Karang Jambu. Ngerokoke banter banget. Nganti seniki ganti sing apa niku Tadirman sing dekempos anu mboten disulet. Ki rokok apa jatah apa sih jebule metu kukus. Lah, barang wingi mlebu rumah sakit, opname nang Margono, panjenengan ngerokok napa mboten Pak Dokter takon kaya niku ngerokok leren, leren. Barang mangring kantor sehat alam. Ngono sih orang ngerokok lebih gagah Kang. Lebih gagah kata niku jamaah. Dan ada 5 keistimewaan perokok berat niki jamaah. 5 keistimewaan perokok berat.
Salah satu diantaranya adalah rumah orang perokok berat tidak akan pernah dimasuki maling. Sebab apa? Si penghuni rumah niku batuk-batuk. Orang mungkin wong batuk-batuk ana maling mlebu. Temenan niku yakin gelem dupil karena wong batuk-batuk ana maling mlebu. Maka salah satu keistimewaan perokok berat, rumahnya tidak pernah dimasuki maling. Sebab apa? Batuk-batuk si penghuni rumah itu. Ini sih kalau kelatonan itu. Tapi nyata bae kayaknya enak bener do. Orang mungkin ana wong watuk-watuk maling mlebu, ora mungkin. Niku jaman bahagia. Niku. Nggih. Jadi rokok ini termasuk kategori syubhat. Bahkan dulu ada mengharamkan. Nah niki nggih. Monggo lah. Anggar kula ta menghukumi innal mubadzirina kanu ikhwana sayatin wa kana syaiton di rabbih kafura. Satemene mubadir niku kancane setan. Setan niku ingkar maring Gusti Allah. Nah, ngene duit kudu suleti. Katane iku. Niku jamaah yang berbahagia. Warok, dadi ngeker saking tumindak dosa, lajeng ngeker saking subhat lan ugi ngeker saking tumindak maksiat niki. Waro, sifat waro niku bagus. Ning lebih bagus maning menawi para ulama ingkang duweni sifat waro. Lah angger ulamane orang duwe sifat waro, kepriwe jamaah kira-kira? Kira nggih jamaah niku. Nggih. Lajeng ingkang napa kaping sekawan. Sabar iku bagus. Napa nggih? Nanging lebih bagus maning sabar tumrap kaum fakir sing duweni sifat sabar. Sabare wong sugih sih, lho apa-apa duwe. Ngene apa nggih? Nggih arep tuku apa-apa garing njiot duit nang ATM. Ning lebih bagus tumrap kaum fakir sing duweni sifat sabar. Masya Allah, jamaah berbahagia. Jadi yang sabar wong sugih ora gumun. Tapi wong fakir sabar. Masya Allah. Masalah niki jamaah. Nah, dan sebagian ulama niku bagi kategori sabar niku antara liya ana 5 bagian. Ingkang sepindah as-sabru minal ibadah. Sabar ing dalem nindakaken pengibadahan. Maksudipun kepripun? Adzan subuh dikumandhangaken. Tekan as-sholatu khairum minan naum. Jawabe sabar. Laras napa boten kira-kira? Nah, jare kon sabar. Justru sabar ing dalam ibadah begitu ceat dikumandangkan adzan terus ngetepet ngengkrek niku ojo sabar urung koma tikih sabar urung srekang tikih nanti rampung ora mangkat niku jenengane termasuk sanes kategori sabar niku sabar. Jadi dalam ibadah sabar terus age-age cepet-cepet. Niku ingat semina as-sabru minal ibadah. Ingat ngomong kali as-sabru minad dunya. Sabar ing dalam babakan kedonyan. Panenan pirang-pirang alhamdulillah terang begitu dipanen terus garing. Begitu ditawani Jakate sabar. Laras napa mboten jamaah? Oh mboten bener. Justru dengan panenan termasuk kategori sabar age-age niku jamaah. Niku. Lajeng ingkang nomor 3, as-sabru anil maksiat. Sabar ing dalem ngedoi tumindak maksiat jamaah. Nah niki. Aja ngosi termasuk kategori maksiat. Kula sering matur kemaksiatan terbesar
ketika mendengar panggilan adzan tidak segera memenuhi panggilan adzan niku maksiat jamaah. Insyaallah. Lajeng sabar ingkang nganggo kaping sekawan as-sabru anil musibah. Sabar ing dalam ngadepi musibah. Ma asaba min musibatin illa biidnillah. Orang ana musibah kejaba ming atas isinipun Allah Subhanahu wa taala. Mila kula kudu sabar ing dalam ngadepi musibah napa mawon. Termasuk musibah barangkali niki pun mulai garing. Ngene monggi. Iya, banyu semantan mulai angel, Karang Joho pengadakan wingi pun mulai drop banyu, MDMC sing ngedrop. Ngene monggi jamaah. Nah niki kudu sabar, mila kudu ngirit-irit banyu temenan niki jamaah. Niki. Jadi walanabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus was samarat wa basiris sabirin. Teman-teman ingsun Allah bakal nguji marang sira minal khauf saka rasa wedi. Nah niki. Sing dadi pejabat wedi mbok turun pangkat. Sing dadi ini dan sebagainya kata niku. Minal khauf wal ju' ngelih lapar. Niki. Wa naqsim minal amwal wal anfus kurang saka niki. Minal amwal harta benda. Wal anfus jiwa raga. Wa basiris sabirin lan wenehna kabar gembira maring wong sing sabar. Wong sing sabar niku lamun oli musibah wong mau pada ngucap innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku iki kagungane Gusti Allah lan bakal bali maring Gusti Allah. Jamaah bahagia. Niku sabar. Sabar bagus nanging kaum fakir sing duwe sifat sabar lebih bagus. Insya Allah. Lajeng ingkang nganggo kaping gangsal niku. At-taubatu hasan, tobat iku bagus. Niki nggih. Walakinna fisabi ahsan. Nanging lebih bagus maning tumrap kawula muda sing gelem mertobat. Tobate wong tua ora gumun. Sebab napa? Wis perak pacule. Cara Ustadz Dirman wis mambu lemah. Napa nggih? Nggih. Bagus tobat tumrap wong tua. Sebab niku mangke niki wis perak pacule karo mambu lemah. Ning luwih bagus mening tumrap kawula muda sing duweni sifat seneng mertobat. Ini tobat niki jamaah yang berbahagia. Ada indikator beberapa tobat indikatoripun rumin pun kula nanti matur menawi mboten lepat. Ingkang sepindhah menika ayuk lingang anil maksiat. Ngajog getun kedowong sasampunipun kula panjenengan nindakaken maksiat. Niku. Ingkang nganggo kali ayan damang ala fi'liha ngedohi saka tumindak perbuatane niku mau. Ayazima ala yaudu ilaiha abada berazam tidak akan mengulangi atas perbuatannya. Lajeng ingkang nganggo kaping sekawan wa ya'mal sholihah ngamal soleh niku. Taubat. Taubat bagus. Ning lebih bagus maning tumrap kawula muda bocah enom sing genem napa demen mertobat niku jamaah. Ingkang pungkasan niki 2 menit maning. Rasa isin niku seneng, napa nggih? Masyaallah al haya hasan. Duweni sifat isin niku bagus. Walakinna ananging lebih bagus fin nisa'i ahsan tumrap kaum hawa wong wadon sing duweni rasa isin. Niki penjabaranipun kepripun niki jamaah bahagia. Nah niki isin teng mriki niki boten berarti isin nindakan menapa ingkang dipun dawuhaken dening Allah. Maksudipun duweni sifat isin ning isin
nglakoni menapa ingkang dipun larang, dipun awisi dening Allah. Maksudipun ngoten jamaah. Angger ana wong wadon lenggak-lenggok, mbokak aurat, mlaku-mlaku, niku isin apa mboten? Isin apa mboten kira-kira? Kudu isin. Ngene wong ibu-ibu wong wadon arep maring masjid, mangkat ngaji, dasawisma, isin. Para napa mboten? Ora kudu isin. Maksudnya isin niku nindakan samu barang sing panci dilarang nang Gusti Allah. Niki jamaah Bapak ya. Aja isin-isinaken. Niki. Padahal wong wadon niku mlebu surga niku ndaning gampange. Nah niki. Niki satunggaling hadis nindikaken ida sholatil mar'atu khamsaha wa saumat sahroha wa hafidhat farjaha wa atongat zaujaha dakholatil jannah. Niki wong wadon niku mlebu surga ndaning gampange. Ida sholatil mar'u khamsaha. Lamun wong wadon niku wis salat 5 wektu. Samono dereng ibu-ibu? Alhamdulillah. Wasauma sahroha. Puasa nang bulan Ramadan. Sampun apa dereng? Sampun. Wahfidot farjaha. Menjaga Menawan jawaban apa? Menjaga harga diri. Nggih, sampun apa dereng? Insyaallah. Wa atongat zaujaha. Taat kepada suami. Sampun apa dereng? Masya Allah dereng niki bapak-bapak ketika dereng. Nih, taat maring suami sampun apa dereng? Mudah-mudahan sampun. Jamangat pagi ora taat karo suami maku totok. Anggen pun kaya niku-niku, salat 5 waktu pun, puasa Ramadan pun, menjaga harga diri sampun, taat maring suami sampun, dakholatil jannah, mlebu maring surga. Amin ya robbal alamin. Bapaknya mlebu surgane kapan? Mengko. Ibune disit. Pas jam 8 lebih semenit. Nyun pangapunten bilih angin kula matur. Jelas sinoso niki judulnya nganggo bahasa Jawa ning Jawane kula Jawa koek. Jawa semiliran. Ngoten niku nyun pangapunten nggih. Nasrun minallah fatun qarib babasiril mukminin. Subhanallah wa bihamdik, subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten dumateng anggota PDM Purbalingga sak sedaya kemawon kalih saking Polresipun sedaya kokamipun dipun aturi transit sebelah ler masjid. Monggo supados sami transit teng sebelah ler masjid. Gandeng ingkang sampun niku teng wetan masjid tapi ngapunten ingkang kagungan dalem sampun mandan kirang sehat. Monggo kok kami